Nggih. Maka. Tunggal tembang monggo. Molat lang prangta agawe seming nolo semuler paet matu lindri nyawang netramu dasar lencer kuning anggukah rasa tresnoku Iki lho, bocahe. Ngambar tanku jiwa katon memanise sekar mekar lan melati rinonce katon kinelo takkan diane
Mak Nyus. Nggih. Pak Klit. Monggo. Nomorane bojoku lho suarane nggih ngeten iki. Weh, penyanyi juga. Nyanyi, Pak. Weh, Nggih dadi nggih penyanyi. istimewa loh, tenan. Keluarga seni. Nggih. Seni sedaya. Nggih. Tenan Nyanyi kok apa, Jan. Dik? Nyanyi apa? Yo penyanyi kok sampean ngene iki mbiyen. Tapi saiki suarane sentek. Suara santai piye? Pangan apa kok entek? Soalnya kena penyakit tenggorokan. Oh, alah. Operasi lidah tapi lidahnya ora iso balik. Ah, tak ganti ilat boyo. Ngono dadi ora iso. Jaga. Mas Purbo, Nggih. Iya. ing samangke kula namung nempil wonten ing pakeliran panjenengan. Nggih.